ini enak ini, Ca. Enak, kan? Iki lur, mbakku lur, lho iki karo Bandung lagi masak-masak lagi ngonten karo Kang Men, kae Kang Men wis siap. Sedia iki aku gak boleh lama-lama di sini nanti ndak mengganggu. Labrak kae lur. Halo lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi dengan Gibam. Wena. Oke, gimana kabarnya? Semoga sehat selalu dan dilimpahkan rezekinya. Amin ya robbal alamin. Saiki ki enak masak apa, Mas? Pi, Mas Men. Manut, Mas. Manut yo. Iki lor, aku iki lagi gak duwe lombok. Iki tak jak metik lombok dhisik, oke? Tapi sebelum lanjut, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih, maaf merepotkan. Oke lor, langsung melu aku petik-petik lombok dhisik ya lor. Iki lor, lombok elo. Wes do, abang-abang lo. Aku mangki ceritanya gak nak pasar lor. Sing nak pasar ke Bandung. Jilalah aku mangki rame lu lor. Ternyata lombok kuntek nak duur kae. Garing-garing kirut-kirut ngini kilo. Wes, tapi rapopo lor. Iki tak golek no lombok rawite. Ning lombok gede ini nak kene gak enak lor. Asli ini aku boto yoan. Soalnya rencana iki aku arep apek gandul, dioseng, mari ngono goreng iwak kembung. Wis ngono ae. Gak iya, Mas? Iya. Nah lor, lumayan oleh sakmene lo. Wis langsung saiki melu aku apik gandule ya lor ya. Iki gandule cuwukur tenan lor. Mbok ya apa engko carane? Let's go. Ki lor. Mbak Ija lagi ngonten. Loh, ini dapurnya si Ija lor, lagi ngonten bikin apa ini Mbak Ija? Bikin bakwan. Oke, ayo lor. Jangan di spill banyak-banyak lor. Engko ndak bocor. Tak ngono Avel. Kak wis, engko ae. Enak ta? Wis ana sing anu. Wis. Ki lur, ditawani Mbak Ija lur. Kita coba dulu yo. Ini adalah bakwan godhong kelor. Yo Ja yo. Iya, tapi kok review mana nang gonanku lho, guys. Yo ta. Yo engko lek wis mari aku masak yo. Sesuai. Bismillah. Ini enak ini, Ja. Enak kan? Enak, enak. Enak banget. Pengen telur, nyambi goreng, nyambi nyemili. Panas sangat sangat. Enak toh? Nyoblos si lombok. Jancos. Nyoblos agak. Jancos. Yang sedang. Kamen kafe masak apa? Masak gondal gandul. Oh, gondal gandul. Joko mana? Ini lor. Ceplosin lombok. Tapi kok lombok iku gede yo? Iya, lombok iku gede. Enak iku. Gak apa-apa. Mantap. Lek nang Surabaya iki lur, lalapane lombok sing ngene. Kok ngapa? Gendomba. Gak apa-apa lah. Aman lur. Gak mati kok masih omongan ngene. Gak ngono Mas. Yeah. Gak pernah hidup di alam liar. Mantap. Sing kepeng gak jamu cemilan, ayo mampir nang ngene Ija lur. Sak entasan lur, karek loro lur ya opo ini. Wes wel, terima kasih. Jumuk meneh ya, terima kasih. Ngali ya mas, ngali ya. Tak review iki lho. Iya. Gimana lah? Review mas bener gue sampai ke bro. Gue ayo lor, melu aku ngale. Ngunduh gandul. Mari ngereseki si Ija lor. Saiki melu aku ngereseki Bandung. Sebelah kene ake kenikir lor. Godong cincau sing tak unduh wingi. Belakai lor. Mbahku tercinta lor. Karo Bandung. Lagi ngonten bareng iki. Rene lor, rene lor. Duel. Wingi kan aku upload masak apa mangan kotokan jan enak tenan lah sing gawe iki mbahku. Tapi wong-wong iki gak ngerti, Bu. Dan di mbae kan gak ono nak videone. Lah iki lur, mbahku lur, lho iki karo Bandung lagi masak-masak lagi ngonten karo Kang Men, kae Kang Men wis siap. Sedia iki aku gak boleh lama-lama di sini nanti ndak mengganggu. Ya,
Iki lho aku wis mari nyawat gone Ica. Oh enak berangan banget. Ote-otene godhong kelor. Wah. Iki ceritane ngonten dhewe-dhewe lur, ngonten dhewe, bang ngonten dhewe, banung iki ya ngonten mbek makne lur. Iya. Ngonten bermanja-manja iki lho sing buntel makne. Iya. Kono kabudal. Aku sing buntelin kok sapa ya lur? Kok buntel. Oke lur ya, sayo ndang melu ngonten aku yo, jarno banung cek berkreasi. Cek gak terganggu kok kayak Kang Menes mendelik-mendelik. Ndang ale. Tara! Lho iki senjata aku, Bro. Ayo kita langsung ngunduh gandule. Kae lur, nang dhuwur kono kae gandule lur. Teng gerandul oke tenan. Wis. Padhewe njoko secukupe ae yo. Iya, dhuwur banget ya, Mas. Dhuwur banget ya. Iki lek direk kok pas logor kabeh, Man. Kok ora gedhok tapi yo. cuklek. Ngene lur. Kok gak cemplung sih? Siji. Loro lah ya. Woi, telu. Alhamdulillah, entuk telu. Untung gak logor kabeh. Ngelogor kabeh senen Bandung ah. Eh, tak kono sik iki tak jukuke, Lur. Oke, Lur, sekarang kita waktunya ngoncei gandule. Loh, ini aku kupasin dulu semuanya, ini ada getahnya, Bro. Tuh, kita kupas dulu ya. Maring ini dikokrok, maring nah iki lor, gandule wis tak umbar wesik, saiki langsung ae dipasrah yo, diserut ngene iki. Oke lor, ini KTC wis tak serut, saiki dikei uyah, kita ramesin dulu yo. Ini kasih uyah gini. Nanti. Kenapa, Mas? Hah? Kenapa tidak? Biar getahnya hilang. Oh. Lek kepengen apa jenenge? Kak suwe ngene lor, dibuka ae. Iki gak ono kakean, gak ono ketitikan lho, sing penting sampean niat ngeremet-ngeremete pasti getane ilang ngono kuwi. Mas yo akeh yo ora apa-apa, engko dibilas, diumbar resik. Dadine gak bakal wasin ngono kuwi. Wis ngene iki Mas, diuleni ngene iki, direnyet-renyet, diremes-remes ngene iki Mas. Wis tak umbar wesik lho, saiki wak dhewe wayahe gawe bumbune lur, oke. Iki bumbune wis tak capakno kabeh lho. Iki ana bawang putih, brambang, kemiri, jahe ambek lombok. Wis sak ana ing ngene iki lur, lombok gedene ya ana ing ngene iki puret-puret ning gak popo, tetep lombok gede jenenge. Gak ngono Mas? Yo. Iki lombok ijone sing gawe rajang-rajang ya gak enek mek ana titik, dadi tak campur-campur ngene iki ambek lombok rawit ijo. Wis ra popo lur. Ala kadarnya sing penting kok rasane enak, nggo mangan yo enak. Kak ngono Mas Men? Oke. Oke. Duh, brambang bawang kemiri jahe tak ulek kabeh. Lomboke engkok kari-kari wae. Cek runyah-runyah ngono kuwi lho. Oke, kita ulek dulu. Tapi iki ono tantangan, Mas. Piye-piye, Mas? Piye? Le masak sambil senyum terus sing ombo. Sambil senyum sing ombo ya apa lur ngene terus. He. Oke, guys. Ngono ah. Masalah ono-ono ae tantangan iki. Yo iso nek. Bola mentah sampe rampung garing untuk lur. Tak cobae, tak lakonane. Ning sak kuatku ya lur ya. Pokoke sampe kaku pipine, Mas. Dene aku engko mingkem ya sepurane. Kak ngono. Ngene ya, Mas. Iya. Kita ulek dulu ya, Lur. Ngene. Ayo, Lur, ngulek sik, Lur. Tala yo yo.
aneh-aneh ae my subscriber ku iki. I love you so much. Iki lho, diulek sik ayo. Ngene ta, ngene terus. Tapi kok saya sih wis medeni, Mas. Heeh, wis kaya kate mateni wong ngene lho. Dadi sepi kupat. Wes ngene lho runya-runya ngene iki lho. Wes ayo. Sekarang kita kasih minyak dulu buat gongso bumbunya ya. Lali senyum, teman. Oh iya ya Allah. Ini Mas. Lali lho lur, saleh gak kulino, gak iya. Masak ya, masak senyum terus ngene ya, wedi keplayu bumbune iki. Ini terus lor, garing lor. Ini bumbunya kita jegurkan ya. Senyum Mas yang mingkem ini pokok senyum lah ya, apa-apa sih Mas? Pokok gak lebar tapi Mas. Gak ngene terus. Gak ngene terus lor. Oke guys, kita masukkan bumbunya guys. Iki gak senyum tapi tongkis. Apa Mas tongkis Mas? Tongkis meringis. Aromanya Mas, baunya sedap banget. Jangan lupa daun salam kita masukkan ya guys loh. Kita gongso sampai benar-benar tanek bumbunya sampai harum. Tak lali kan? Ini lor, gongso sampai tanek lor. Aromanya, dan semerbak. Mas mene lor, gak entuk challenge tapi yang melok guyu. Guyu terus kan mau salah, setia kawan no, Mas. Mas mene iki rek. Ben padha-padha garing. Padha-padha garing iya rek. Mosok aku tok sing garing. Sik lor iki tak tokno sik blarake. Genine wis murup gedhi soalé. Ancuk. Pakai tersenyum. Kecipratan geni lor. Kita kasih air sedikit ae lur. Loh. Mek ben ra gosong nggo jedah mlebokno iki. Mlebokno apa, Mas? Mlebokno ke atas lur. Kesalak-salak. Ini sudah ditiriskan, kita masukkan yo. Oke, lur. Lek nggo tambah mangkel lho, Bro. Esokno kabeh ngene. Kita kasih air sedikit lor, sedikit aja. Oh, terus kita masukkan gula. Ini aku pakai gula merah. Le, gak atik gula abang ya wis gak popo. Le sampean pengen gawe ya monggo, oke? Hehehe, capek, ketawa terus. Menteni jane Mas. Iya jane ya. Kaya boleh kaya apa jenenge iki lho. Apa? Sing la gitu. Joker. Nek Joker kan tersenyum tapi hatinya tersakiti bro oleh orang-orang sekitar ya kan. Kalau kita tersenyum, tapi apa hatinya? Hatinya apa? Hatinya ceria dong. Masa hatinya tersakiti oleh sesuatu kan ya ojo. Ojo sampai. Iya. Kurus seseorang maling Mas. Ah, seseorang apa nih? Iki kayak kecap lur. Kayak kecap sampean sembarang arep kayak kecap oke tagak terserah. Sesuai iku masing-masing yo. Selera masing-masing. Tambahkan gula pasirnya sedikit aja. Soalnya bisa ada gula apa? Abangnya. Terus uyah. Uyah ini ya secukupnya. MSG, oke? Guyune lali sampean. Es ngene wae. Kita ublek-ublek tadi siji, kita aduk-aduk dulu ya, Lur. Iki senyume ngece. Salah lur ngene iki lho. Masak iki harus kudu ambek senyum. Cek masakan iki nikmat gak ngono Mas Men? Iya. Lek sampean dhewe medongkol ambek bojone sampean, ambek anake sampean, ambek sapae tanggae sampean,
masa iki dadilan gak enake temen iku. Mbongkok sing kasinen, mbongkok sing cemplang, mbongkok sing kelegen mesti ono ae ya Mas ya. Iya. Makane lek duwe unek-unek ambek tanggane iku apa Mas? Oh. Labrak ae lur. Aja no. Gak oleh ngono kuwi. Kae ya Mas? Iya. Kita hidup sesama manusia, bertetangga, bersosialisasi ngono kuwi ra oleh. Rasan-rasanan, satru-satruan, gunem-guneman, kae ngono Mas. Sedidik ra apa-apa Mas? Hah? Nek sedidik ra apa-apa. Sedidik ra apa-apa. Sedidik ra apa-apa wajare wong urip ngono kuwi yo. Jenenge menungsa. Pokok nek ngarep apik ngono ae lur, nek mburi ngomong-ngomong nak buri ora apa-apa. Ning sedidik wae. Ning sedidik wae, aja oke-oke. Lek sampean ngomong kok nak ngarep oke menggilan ya iku ngejak tawuran. Wis koyo ngene lur, lho. Eseng godhong, eseng godhong lho. Mulai aku gak fokus ngene iki. Gara-gara ngomong ki wong. Iya, ya ngono iku. Iki lho lur, tumis pepayanya lho. Mau mantap ini bakalan enak banget Mas Men. Nanti kita makan pakai nasi, pakai ikan, terus nanti aku mau bikin tempe mbos. Soalnya ono tempe mbos nak kulkas iki gak kegawe lur. Eman-eman kae ya Mas. Iya. Dadi kok kita goreng yo. Ngene iki lur. Senyum ya Mas. Kita senyum terus lur. Hari ini lur sampai capek. Senyum melek keterus-terusan yo capek lho lur. Iya. Apalagi menunggu kamu. Kalau lama-lama juga capek, Bro. Menunggu yang tak pasti ya Mas. Oke lor, ini sudah mau mateng. Sekarang kita masukkan apa Mas? Lombok ijonya ya. Kita masukkan. Terus ngene lor, dicampur lo. Saiki lur, kate tak gawe goreng tempe mbos lho. Iki tempe mbos tak kei tepung ngono ae lur, digoreng. Mari ngono goreng iwak iki lho. Ini ada ikan kembung udah tak uyah-uyahi tinggal goreng lur. Senyum ya, Mas. Iki kebuleken iki lho lur, gak iso senyum aku. Wah, apa bloke iki nak moto sewopete menggilan are. Minyak es panas lur, ayo kita goreng. Sekarang waktunya goreng ikannya lur. Iki iwakku sudah mateng lur, kita angkat dulu ya. Enak eh. Oh lur, wis ngene wae lur. Tara, loh, ayo lor madang lor, bismillahirrahmanirrahim. Iki tetep guyu tak kae iki. Wis gak yo, wis bebas yo. Hah? Jalan sikur pas madang tok, pas masak. Pas masak tok kan, yeah. Pas masak tok challenge. Kayak ono sing gagal yo mang, sepurane yo lor. Oke lor, iki wis mari lo. Eseng kates jan enak tenan. Ayo ambek iwak iki ono iwak kembung, wis tak goreng, iki ono tempe mbos wah jan enak pol. Ayo madang sik lor. Monggo dulurku. Gas sikat. Enak. Enak banget. Meskipun gak ono terine, gak ono udange, panggawe enak. Ini tumis gandul original. Gak kecampuran, gak ketambahan apa-apa. Sekarang gak ono lur. Ono mau ya tak tambahi. Yo, men tambah enak. Tambah teri kayak pete ya enak. Sing doyan tapi.
Elor. Kasak sikat. Enak. Elor. Iwak elor. Pedes banget. Pedes banget. Pedas palor. Wah. Cak pedas ini. Dan nampol. Pedas. Ah, enak pokoknya. Dan kayaknya berkata-kata. Anjani lor, tumis ke atas gilek, powet segi enak menggilan. Wes gak usah nyambel no, ini wes sanjos. Tidak. Pedesnya rendok kebangetan gini ki rasa perkata-kataku. Aduh cokot ini ki sampean ya doyan mas le yang ke atas gini ki mas. Iya doyan sering masak ya ibu sampean ya. Tapi orang ya pedes ini mas yang biasa. Lagi pedesnya dan nampol banget. Koyok kudu gak kuat. Ini kan ngombe ini sisan lor. Tapi percaya gak lor. Lek adek kepedesan diombe ini, iku tambah lor weteng. Lek dijuarno sak mari-mari ini malah gak ya mas ya. Iya. Weteng ngono kuwi. Wetenge gak panas. Iwak kembung iki. Gurih ngono lur. Oh. Enak. Eh lur, kasih sikat. Enak. Enak banget lor. Cangkemku koyok kobong rasanya. Kepedesan sama ibling. Dan jos. Pedes lor, kepedesan aku. Alhamdulillah. Tapi enak bau banget. Sampai nangis. Dan enak pol. Lek sampean jangan gandul, sampean pedes ngene wah, sampean campur teri yo jan jos banget. Ya Allah. Senyuman terakhir. Ojo, Ro. Senyuman terakhir di video ini. Ojo senyuman terakhir mate aku jangkrik. Oke, Lur. Nyawis. Aku tak pamit dhisik. Matur nuwun guys sampean kabeh sing wis nonton video ini Mas Gibam sampai rampung. Jan iki aku teman-teman kepedesan lor sampai dasku kene iki rasane koyo teng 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 ngono kuwi. Rasane kok dikamplengi wong aku lor. Wis, gak iso ngomong apa-apa, pokoke matur nuwun sanget guys sampean sing wis subscribe, sing wis ndukung Mas Gibam. Ojo lali subscribe tak iling namane, ojo lali subscribe yang baru bergabung. Mas Gibam pamit dulu dan dadah, wassalamualaikum. Enak.